Golet lombok karo bahan janganan nang pasar guys. Ki video tek sekitar jam 7:30 bar jujuk anake sekolah guys. Suasana esok nang pasar ya kayak kie rame, lumayan rame guys. Inyong tuku pindang 5 keranjang anu cilik-cilik jerene 15.000 guys. Banjur tuku lombok cengis, lombok setan, lombok abang, tempe siji, tuku kentang 1 kilo, parek setengah, karo tomat totale 35 guys. Banjur tuku ketepo 3.000 perak bae nggo peranti digoreng, nggo batir ngopi tentune guys. Lanjut inyong tuku terigu 1 kilo 8.000, lawang trigone entek nang omah guys. Singkat cerita, nggone becer wis rampung lah ya biasa guys bali. Tapi nek motore nang sebelah kidul.